Aku ana sing ngandani nek jadilan ki musyrik kok ya, Pak. Ana sing ngandani nek jadilan kuwi nyembah setan. Eh sing kandha sapa? Hah? Sing kandha sapa? Ya ana pokoke ya ana. Pokoke budaya ya wayang barang kuwi ora apik, wayang kuwi ora becik. Eh dugangane cangkeme kuwi wong. Hmm? Kowe iki ora kok nyembah wayang. Wayang iki dadi tuntunan, tontonan, tatanan lan tantangan. Kowe tak omongi ya, wong delok wayang iki nek tenan-tenan li delok mesti bakal entuk ngelmu sing apik, ngentuk ngelmu sing becik, entuk tuntunane falsafah Jawa. Ngono. Wong Jawa iki alus. Wong Jawa iki kebak sasmita. Ora kok cobloko. Mula jroning wayang iki digelar kaya ngene iki padha didhawuhi ngonceki sasmitaning lakon sewengi mau apa, becike nggo endi, alane nggo napa. Kuwi ayo padha diunceki iso nggo sangu jroning urip. Ngono. Lah kowe kok percaya karo wong kono-kono sing ora seneng karo budayane awake dhewe. Mongko kuwi wong Jawa, kok nglarang adat budaya Jawa. Ha, uteke wis kualik. Nggih. Nek kowe dadi wong Jawa, aja gelem kowe dadi wong liya. Ana tetembungan, kowe aja gelem dadi tamu neng omahmu dhewe, aja gelem dadi wong liya neng negaramu dhewe. Lincak blangkon surjan jarik kuwi tok upakara sing apik, aja diganti sandangan liyane. Wong nyatane kuwi ya sandangan apik, ya sandangan becik, iket ki bakal ora le nyolong. Lah kok dadi disalahke ki luput teng nggon apa? Kowe kelingan ora? Hmm? Wayang iki mbiyen dienggo nyebarke agama karo Jeng Sunan Kalijaga. Lah kok dadi ana sing muni kaya ngono kuwi? Nek kira-kira isih seger mangan pari tanah Jawa, isih wareg mangan pari tanah Jawa, isih seger ngombe banyu tanah Jawa, ayo dong nguri-uri kabudayan Jawa. Ana tetembungan di mana kaki dipijak, di situ langit dijinjing. Tegese nek di papan kowe mapan ki ngreganono budaya kono. Aja kok malah tok singkang-singkang. Kowe ora ndek tangga, ora ndek kanca. Urip ki ora iso nek ora bebarengan, urip ki ora iso nek ora sesandingan. Sok nek mudhar arep mangkat ning kuburan dhewe apa kowe? Nggih, Pak. Hm? Kowe kudu duwe jati diri. Lah iki lho. Wong ki nek ora duwe jati diri, wekasan ora iso ngendhaleni diri, terus ming rubuh-rubuh gedhang. Kancane gayeng ngalor kowe melu ngalor, kancane gegeran ngidul gayeng ngidul kowe melu ngidul. Mergo kowe ora duwe jati diri. Mula jati dirimu kuwi ketokno iki lho, jati diriku wong Jawa. Ya aku kudu tresno budaya Jawa, ya aku kudu seneng budaya Jawa. Wong kuwi budayaku, kuwi budayane leluhurku. Ngono. Sengit tak kok mulane saiki kok sing teko latihan jadian kok kurang siji iki bol garing kuwi lho. Kowe iki apa lho reng dadi celeng? Celeng matamu kuwi ora. Ora ana sing iso kaya kowe iso bijek-bijek mergo sikile pincang. Nan, trampilmu joget mulo aja. Kuwi iki ora apa-apa nek. Wis to. Ora apa wong kuwi iki ming budaya. Jroning atimu aja nganti kowe percaya karo kapercayane liya kejaba mung percaya marang panguwasane Gusti yang karya jagat ngono. Sing kandha sapa kuwi? Ya ana kuwi sing nyebutke kuwi engko nek kowe nglakoni kaya ngene iki dosa. Kowe nek nglakoni kaya ngene iki dosa. Lah iki lho, Pak. Aku ora seneng karo wong sing sithik-sithik ngarani dosa, sithik-sithik ngarani dosa iki apa dhek iki ponane sing gawe urip apa? Sing nemtokke dosa iki mung Gusti. Ngono lho, reng waton kowe ora nyembah jarane, kowe ora nyembah karo demite, kowe ora apa-apa, kowe budaya, ya ta? Heeh. Ngono lho bener. Bagong ki arep wong kucruk ngene malah pikirane cerdas ngono lho. Ayo ta, ora sandadak piye-piye.